Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gopo. Halo pemirsa. Aku ki sedina iki gak gawe kontak belas. Gantian sing loro aku pemirsa. Untung pas Pak Dolar ini wingi gawani rezeki sayuran saka Mbak Widi. Makasih Mbak Widi ya. Aku terus ambruk terus periksa titip cucu tak titip nang Pak Endelah Pak kok rene ambek Davin langsung aku tak tinggal periksa biasa tuh berarti sak mana-mana berarti pemirsa gantian larane Mbak Eka jur-juran es ya KKNS gak kuat awake Mbak. Aku lho si Binanto pemirsa iku aku ngumur lo tak resik sik. Ini kayak somongan belas aku pemirsa. Pak dolan kuwi aku izin geletak ae. Terus tak pikir Pak, kok tak izin presorian nggih Pak. Ya nang presa tak tunggu nane. Komoke yo gak iso preksa pemirsa. Awake rasane. Nang awake sene luwih kabeh pemirsa, sak balung-balunge. Obate nganti sakmene iki. Aku sedih nek aku lara, bingung aku pemirsa. Sate jujur nek aku lara mana aku udah periksa. Masalahin kok nek aku lara aku jujur sing ngopeni sapa aku. Kalau omah dhewe. Omah dhewe. Omah wis dina ya kocar-kacir kabeh pemirsa. Aduh, aku. Wae kuwi lho pemirsa watu iki lho rasane ngiklik. Mari wis enak yo nek buka yo es.
Pak rada mulai kelihatan dhewe sedino belas aku gak ini sedino belas pemirsa aku gak iso dadi jujur ya wis mulai mari cuma aku nih sing mulai aku ya kebetulan Pak nilii cara mono gak nilii ya aku gak iso preksa. Astagfirullahaladzim ya Allah. Melaku barudan deres pemirsa dek bengi geluduknya dadar dan ini Pak tau udan banjir. Pitikku ki nganu pemirsa apa ya nek ngarani wis terbiasa isuk nuku metu gak iso pitikku dikurungi perang dina no ra iso mulane suket iki tak riti manual aku gak wani obah suket iku ya perkara kuwi engko jangka panjang anu pemirsa iso ngrusak lingkungan soalnya andinge sawahe wong wedine ya ana disemprot pisan ki ya ana cuma nek suket omah kan sering akeh pemirsa nek suket sawah kan biasanya dimatuni aku dine pitikku engko totol pitikku gak iso pemirsa dikurung pirang-pirang dino ngono ra iso pitikku mesti bengok mlebeki tanggane tenan aku gak ngapusi pitikku kuwi mulane aku tak biasakno tak latih lawang ora tak kanceng lawang kandang jadi nek aku ning Jepang iso metu dhewe iso mlebu omah dhewe mau pernah tak kurung sedino ape tak dol ae bengok ucul kok gak gampang pemirsa ngurung pitik perang dino iku aku pernah dikongkon sapa ibuku pitik kurungi lho nek usum pitik alah ra iso aku ngono pitikku kuwi nganu kok terbiasa liaran kok dikurung alah gedene sedina wis ucul kok ngono di kurung perang dino lah terus kaya apa batur mbak Eka kodok jangkrik lah piye mbak pinggiran sawah dia sawah Pak Lurah wayahe nganu apa wayahe panen. Nah esok aja ngene iki pemirsa nyame waki mulane aku anakku tak kei lotion nganti nyamuk wah ngeri yo parah tenan mbah sapa iki. Terima kasih nonton kontenku ya iki mang kontene agak iso ngonten maksudku wae loro pemirsa di ini aku orang ngonten babar pisan aku kan ning ngonten kan tak gawe celengan jadi konten sing wingi ku konten saurung-saurunge. Terima kasih aku sing tak hati-hati jaga kesehatan isek tetep ambruk pemirsa bar ngopeni anak loro aku terus malah ambruk ya Allah. Terima kasih nonton kontenku pokoknya tetep jaga diri soalnya ekstrim yo panas udian terus langsung isuke wadem terus awane pewanus ngono dek kebanyakan akeh sing gorokane loro. Terima kasih nonton kontenku Pak Ojo lali Laku mas sampai keluarga mas goblem nek anak laku nembakkan sing akeh tetap semangat menjalankan ibadah puasa ya pemirsa. Buat pemirsa Mbak Eka kok nggak ada konten sahur sama apa
Buka ono mbak, cuma kadang kalau mah yo tak seling, kok yo sing nonton gak bosen. CRC apa metu apa neng di ya. Terima kasih Pak. Ojo lali like, comment, subscribe, terus kampas koplong. Ojo lali bersyukur aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.